Iki masalah kok aku pokoknya tanggapan kok jenenge ning kayen ngono mikir. Nyapa lho kok iso. Ning kayen lo karo Pak Kajigiran piye? Aku mikir aku. Mikir apa to? Pirang-pirangane tahun dibayar gula. Apa wis ape ndongakne aku kon kencing manis. Yo ora ngono. Awakmu kan ngerti ning dapur iki gulane pas entek dadi iki ditanggap ning kene. Iki ora masalah dapur entek. Lah piye? Kowe ora ngerti, aku ning kene mulai tahun 2006 sampai saiki. Mulai urung apa-apa nganti iso apa-apa. Lho, iki lho contone dalan yo iki. Iya. Lah piye to? Aku wis wong loro iki pokoke alhamdulillah ra kena kencing manis alhamdulillah aku. Lah iya. Lah piye to terus? Ya ngono kuwi ben taun ya mesti mulai digawani gula ngono kuwi. Mumpung aku iki pertama kali aku omong ngono. Entar. Piye? Piye? Kowe kan Urung ngerti ya. Aku ki mulai ning kene iki. Iya, Pak. Mbok karo kae dalan iki. Kakang kok. Mulai tumpah aku EPV selek utuk-utuk.